Nah, nah. Aduh. Waduh. Kalangan yo. Iya, dia ini pacolnya buat iya. Aduh. Wah. Aduh. Pare lemu kok ngene ra dopeni, ra disemprot. Yo. Wis ora panen berlarang kalangan cilik. Kalangan cilik. Oh nala. Kalangan cilik. Oh nala. Sabar. Nambro kalangan cilik. Untung ora ono angin. Wah, ono angin banter wis. Ya, bocah rada mruput ini apik. Alhamdulillah. Iku sik lomo piye warene iki, Guru. Iku sik lomo piye warene iki, Guru. Karo sing ngedum rezeki nek wong jogi ente wisri nyuwun paripun dipun paringi slamet paripura, dipun paringi kajeng Tuhan mugi panjenengan klepatanipun dingapunan Gusti Allah ingkang dipupane. Petro menyatakan perang melawan sangit tikus tetap semangat menggarap sawah. Bener iki omong Mas Keli iki. Kudu kon nyemprot walang sangit. Waduh. Esuk ra panen kira iki. Gaplok piye iki? Wah, dodo. Omong ono rada gombol-gombol e. Walang sangit. Wah. Iki makalaku iki tangki disemprot kon dulu bate esuk anak putuku dong oleh wis. Anjir kok belum mana klik wis. Mulai kok yo. Pemakli belum mau bener iki wis. Ngomong kok ngundur beras larang pangan. Saiki wis 14.000, 14,5. Esuk nek iki beras dadi 16 kok ora. Putuku dong wis. Tak tantanane, tak semprote yo mung budidaya ampe kabeh diparingi berhasil besok iso anak putu ra dole wis. Aduh ora apa-apa. Uri anak putu memang dole. Ora mung jake bantuan wong sing luweh akeh, sing luweh rekoso akeh. Mawas diri aku yo wong tetanen yo gelem rekoso nek ate yo kena urip mau disyukuri yo aja lali cara Gusti Allah wayah kita moyo setelah yo menuwun yo njaluk ning dilakoni budidaya aja menceblok tinggal keleng dilepit tinggal lunga tinggal biang-biangan ya tetep rapi ya paling orang ya diurusi disemprot dibuat nek kae wis rasa tak lebih wis mekatak kok ya custom mungkul timbangan niku susu rubuh repot malan wis nek ndak rubuh lu Pak di langkung nyemrono kok niki nek boten kula berarti untuk walang sangit, mas kulit pun, wong gue, waremu buat pangan walang sangit, besok urapan padahal nunggu beras larang, wong ketiga doang nih rencanane, kita apa kali sih, lemu kayak ini kok, enggak ada lemu, senajan tol lemu, Pak non sewu, nek bolon diurusi. Waktu budidaya pun carane terus mejar ki mangke hasilnya kurang maksimal. Mula nggih budidaya nggih dilebit disemprot nek niku mboten najeng kula lebih. Ani pun temu ngeten iki mangan kan lep pucuke pun tuwa bokote dereng wonten isine. Oh. Nggih, mangko wis sapake. Papunten nggih. Berarti di stop ya ya. Nggih, nggih. Papunten kok tak rampune gawan iki nggih. Monggo wah, nggih.
Iki jogo-jogo sesuk niku mutados. Sesuk niku amakku tuh mboten dengeleh nih. Nah, ngenten iki apa pun wis, ayo. Tarik ati di usahane semprot niki. Ayo ora monggo ning ya dilakoni ampe kabeh iki hasilnya apik. Ya arep disemproti ya donga. Le bismillah le sing tenan-tenan le karo Gusti Allah. Oh iki ana akeh iki. Mabur. Ono. Ya sik jenenge wong iki aja lali manembah karo Gusti Allah. Nah, sanda yo nggo kepadane dhewe-dhewe. Iya. Kono kalian kono. Lah kene besok ayo. Nono julur ya ora apa-apa. Kowe mangan yo oleh nek aja dintekke. Kowe ndek Gusti Allah, aku ndek Gusti Allah. Ono yo tak ganti larang, nandur larang. Megawe larang. Duit telogo angel. No dalian ngono. Dadi jayah kowe. Ono aku ora ngusir kowe ora mateni kowe. Melu wae ra apa-apa ngono. Lateni. Nek. Ono suket tak gue mencok, yes. Wah, ayo kalian kono, nah, ayo, waduh, ayo, waduh, kalangan yo, iya gue nih paculnya nih buat iya, wah, aduh, boyo, saya rada pet-petan iki mah. Enggak mau usah kebuai. Wah. Astagfirullah. Astagfirullah sini kuatane wis. Matur Gusti iki. Tak terus nih, yo. Sik donene semengke, sik dosa kene do semengke kono. Kowe ngondi dhewe aja ganggu aku ora ganggu kowe. Aja ganggu aku mau golek pangko jiwa kene iki tandur aku aturan pari. Yo Dewi Sri nyuwun jenengan wong saurane sing ngedum rezeki muga kula diparing sing sae. Amin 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 ya Allah ya Gusti nyuwun kawijengan supados mangke anak putu kula boten do ngelih boten ngelih nyuwun kawijengan supados mangke anak putu kula boten do ngelih boten ngelih orang ikan ini rasa posisan so yang upil soan iki semproti medok ana ada semingkir ana bisa tangguh anak putu mingkir ayo wah tapis ayo wala dolong tikus garangane
Oh, iku surya ana nomor 1 kabesan kok kene. Untung itu pembagian dia aku tak cekelan. Terus meneh. Ayo nalon disyukuri to. Oh. Walor ono sisan wae. Terus ono tambah. Oh, pade meneh to. Buat iki yo. Ya, mbok tak yo wapur. Yo, wis saiki. Yo, iki bunga barang sampai Dino wan kon Muhammad John iki tempat iki. Pare nemu kok ngene ra dopeni, ra disemprot. Ya. Wis ora panen berlarang iki. Kalangane cilik. Kalangane cilik. Sabar. Lambro kalangane cilik. Untung ora ono angin. Wah, ana angin banter wis. Ya, ibarat bocah rada mruput ini apik. Alhamdulillah. Iki sik lomo buyet warene iki ku. Iya, guys. Wah. Atur Gusti. Gusti Allah matur nuwun diparingi apik. Muga-muga sok ora kabeh. Lek bersyukur ya ora mung jenggang-jengging ya ngene iki diterima. Anak putu muga ora dongelek. Wari lagi ulenanu. Alhamdulillah. Iki iki ben adate rasa apik. Mergo nggon piwo sak bol gedang dilang ya. Lho. Alhamdulillah paringi ana hasile. Adono, yo ana ndak jemblong galangane. Galangan cilik. Alhamdulillah. Yes. Ayo. Ada nih dulu, cuma berapa kalau? Ini santai ya. Oh, pas entek. Cukup, alhamdulillah. Wis komok. Ki tak ngojak ku tak mencok. Sawisan. Mencok kene man. Ana sing jauh seluruh lho. Rati ngene iki yo mlayu itu meneh. Tidak isya lah. Andro ke? Oh. Alhamdulillah. Lego. Semprot ono wis muga-muga Gusti Allah paring peparing wong Jawa kuwi Dewi Sri nyuwun paringipun dipun paringi slamet paripura dipun paringi ajeng tuan mugi panjenengan klepatanipun
mugi ngapunten Gusti Allah benjang dipupanaken sarekanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin.